Babu fadli man kana lahu walad. Bab keutamaane wong kana kang ana lahu kedue man apa sapa waladun anak. Kowe nek aja kepengin rabi tok tapi juga kepengin duwe anak. Nah, anak. Ya ana fadilae wong duwe anak. An Anas bin Malik, saking Anas bin Malik radhiyallahu anhu, qala ngendika sapa sahabat Anas bin Malik. Qala Nabiyyu dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma minan nas ora ana angking wong-wong manusa utawi min muslimin seorang muslim pun yutawafa kang kapundhut lahu kedue muslim sapa salasun wong telu anak telu lam yak luhu sing durung temeka ya salas al khinsa ing balek saiki balek kewajiban salat tapi ada batasan-batasan kedewasaan di mana orang mulai wajib sholat, wajib segala macam itu. Khinsa. Ma minan nas min muslimin yutawaffa lahu salasun lam yablughul khins illa adkhalahu. Kejaba nglebokno hu ing muslim sapa Allah Gusti Allah al jannata ing swarga. Fi wadli rahmatihi kanti sebab fadl anugrah rahmate Gusti Allah Ta'ala iyahum ing ya manusa jenenge iltifat iki ya maksude kanjeng apa meskipun ini yang dibakas adalah seorang muslim tapi seorang muslim itu adalah bagian dari hamba-hambanya Allah, kaum muslimin yang lain. Jadi hadis ini menceritakan betapa Allah Ta'ala itu sangat sayang, sangat belas kasih kepada hambanya. Sehingga kalau ada orang kok kepaten anake sing durung balik ngantek telu, dia dikasih surga. Enggak ono ngono. Dene kudu ngene enggak. Wong itu bukan karena ngamalnya kok. Bi fadli rahmatihi. Jadi orang ini masuk karena belas kasihannya Allah. Di pundut anaknya satu, dia sabar. Kedua sabar, ketiga sabar. Mergo dene yakin nek ini hanya titipane Gusti Allah. Dadi nek di pundut Gusti Allah ya monggo. Antek telu durung balik kabeh dia sabar itu nanti diparingi swarga karo Gusti Allah dilebokno swarga bi fadli rahmatih. Jadi gak nyebut-nyebut amal, gak nyebut-nyebut amal. Orang kepaten tiga orang anak yang belum ya blughul khidza pasti dimasukkan ke surga bi fadli rahmati. Oh, Gusti Allah itu ngono. Gak iso mbok bayangno rahmate Gusti Allah itu. Padahal iku yo putra iku yo paringane Gusti Allah, dipundhut-pundhut Gusti Allah dhewe. Wong sing dadi perantara iku mendapatkan imbalan kanugrahan swarga itu kan. Kalau tidak sangat bagusnya, sangat baiknya kan tidak ada.